Lagi sepisan iki aku ngerti bocah wadon saka Karang Pratisan. Ora bedane kaya bocah wadon ku ngabate praja. Yen aku ngondro kodir memari jagat yen condro sekarang. Citramu kadang kok nganti bulan purnama. Rupa kurang condro pindho golek kencana. Nyon sewu, Kanjeng Senopati. Kok panjenengan menika boten sisa ngalembana dhateng kula. Mangke dadosaken bombongipun tanah kula lho. Iki kanthi kasnatan mergo kowe ayu. Bojo bedane bocah lanang sing duweni kowe sak putune. Wis dibojopo tulung Sulasti. Kula tasih lamban, tasih kenyot, Den. Dadi kowe sak kenyot. Kaya elok banget. Nek mangke. Nanging kuwi yen bojo dereng. Ning yen calon bojo kula pun gadah. Dadi wis duwe calon bojo. Nggih. Kira-kira bojomu iki apa pangkate? Kok bojone calon bojone kula niki mung atase bocah saking desa, kanthi pangkate mung ngarit golek Wong receh. trimo bocah ngarit. Bocah saka desa emane-mane ayu Sulasti. Wurung kewerek gelem. Mergo kowe umpama ayu pantes diwengku priya sing duweni pangkat derajat. Mula aku jaluk Sulasti Kata selake aku tresno kelawanku. Pripun jenengan tresno? Aku tresno karo kowe. Heeh. Nyuwun sewu Kanjeng Senopati. Kula menika boten saged nampi katresnan panjenengan. Jalaran kula sampun gadhahi calon bojo. Sulasti. Mergo kowe manayumu. Aja nganti ayu sia-sia. Ngomong ana kalau jangan digunakake. Golek kula sing tanggung jawab depan derajat. Yen kok terima bocah saka Karang Pradesan. Apa bakal Sinasa calon bojone kula menika bocah saking desa. Nek bocah niki nggih tanggung jawab. Saben dina niki golek receh entuk duit. Mangke aku tanggung jawab. Nggih. Sing dinggo modal iki apa? Pusaka sing bocah iso tanggung jawab. Iku bocah. Dune. Kowe tak alembono kanthi tembang. Mas Papujan aja tansah gawe
sembahane kebak pangembono mergo aku suka. Kowe tak tipe kanthi halus. Tembung waris manung ora kempet madu balik dasar. Laris sithik ora kesbagi. Wong sabari kramas. Wong sabari kramas sesuk. Nyuwun sewu. Panjenengan mriko nggih kula sampun bloko datang panjenengan. Yen to kula boten saged doden. Iki mapare sedang tanpa kanca rawang. Kowe badan sak judo apa kelakon tak tetel keben. Kaja. Tak suwek jalik. Cilaka. Iki naro sapa-sapa sing nulungi sapa iki? Boten. Jan kowe gelem dadi bojoku mukti lan ora kasapaten kan paling beban. Yen ora aja lo ilang kawarutanmu. Tak rawoso. Iya, gelem.